Sekar iku, bocah wedok, kelas sewelas, sing pinter lan alus kemindae. Sabendina dheweke tansah ngguyu, Nanging Ennjero aine, Ana rahasia gede, Ya iku dheweke tres no marang gesang, Koncone sak kelas, sing pinter, grabak lan seneng main gitar. sayange, Gesang malah seneng karo Dewi, kancane Sekar wiwit cilik. Saben Gesang karo Dewi padha mlaku bareng utawa ngguyu, atine Sekar krasa jeblok. Katresnan sing biyen murni, saya suwe dadi iri. Banjur dadi nesu lan kebak rasa dendam alus. Ing sawijining wengi, Amarga ora kuat nahan rasa lara sekar lunga menyang dukun ing magetan. Dheweke jaluk supaya gesang, isa rasa aki karis nane Bali. Dukun mau Maringi jimat karo mantro. Nanging sawise diucapke ora ana wawan Gesang tetep tresna no karo Dewi, malah katon, luweh bahagia Ora puas sekar banjur ngomaneh nyang jumbang banjur ngawi golek ibukon sing luweh sekti Nanging kabeh ora ana asile uripe malah saya ora tentrem ora iso turu tansah mimpi elek lan saben dina rasane ini rasa luput sing gede Saat dina Dewi teko maringi gelang persahabatan Sekar Aku ngerti Akhir-akhir iki Kue kaya akeh pikiran Muga-muga gelang iki sudah dipengeling Yen aku isih nganggep kue kancaku Munine Dewi lirih Sekar menang. Ing wektu kuwi, atine kaya direwangi cahya. Deweke sadar yen wis kesasar amarga tresno sing salah dalan. Bengi iku, Sekar nulis surat. Katresnan ora kudu meksa. Yen ora diestui, luwih becik diklaske. Aku wis kelangan diriku dhewe. Amarga rasa sing ora kendhat iki. Esuk e kabar sedih nyebar. Sekar ditemuake ora ana nyawane ing kamare. Karo gelang saka Dewi isih mbundher ing tangane. Tertas piwulang dateng cerkak niki menika. Katresnan sejati ora bakal lair saka rasa iri lan peksonan. Yen katresnanmu ora dibales, luwih becik ngiklasake lan ruske urip kanthi ati sing legawa. Sebab wong sing ngerti carane ngiklasake iku sing sejatiné ngerti makna